Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para raos sedaya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged sami pinaringan kesempatan, pinaringan kesehatan sehingga kula panjenengan saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis menika. Monggo kita syukuri sesarengan kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kanjeng kita sami naos saged kacatet katetepaken dados amal hasanah. Lan mugi-mugi kanjeng kita sami naos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Salajengipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, pengaosan ingkang sampun kita sami bahas dumugi dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang dawahaken soal bedane wong sing tomak kalih sing boten tomak. Dipun dawahaken anta hurun, anta utawi sira iku hurun merdika. Hurun merdika mimma saking perkara, anta kang utawi sira anhu saking ma iku ayisun putus asa, tegese ora ngarep-ngarep, ora milik. Wa abdun lan utawi sira iku abdun dadi kawula, dadi budak lima maring barang, anta kang utawi sira lahu maring ma iku tomiun tomak. Terus dipun dawaken pinten-pinten kisahipun para ulama, dawuhipun para ahli hikmah ingkang sedaya cerita dawuh hikmah kala wau nedahaken wong sing mulya iso dadi asor ning perkara tamak.
Niki tasih terusipun dawuh saking Syekh Ibnu Abbad ingkang nerusaken cerita. Wakila didhawuhaken, diceritakaken inna rajulan sak temene wong lanang iku ukhrija ditokno minasi jenis saking penjara. Tapi wa fi rijlihi lan iku ing dalem sikile rajul qaidun utawi ana taline. Sikile sik dirantai dibondo. Yas'alu hale njaluk-njaluk sapa rajul anasa ing menungso. Faqala mongko ngucap sapa rajul li insanin maring menungso, atini kisrotan. Cara Jawane nyuwun Mas sak paring-paring. Saman sukane pecah racah-racah nggih purun. Dan mboten enten roti sing utuh, nggih roti cuwilan-cuwilan nggih purun. Faqala mongko ngucap sapa insan, enek wong sing ngomong ngene. Laukani ta'bil kasrati. Lama wudi alqaitu fi rijlika. Sama niku kasep Kang. Sajane upama ket biyen sampean niku nrimo panganan sing cuwil-cuwil, pecahan-pecahan ngono sampean trima. Sampean yo ora dibondo ngono kuwi. Konik talamun nrimo sapa sira bil kisrati kelawan bondo remukan, bondo receh-receh. Nguli saitik rong itik oleh 1.000 2.000. Mbok tampa mbok trima, ya lama wudi ayektine ora diselehaken apa alqaidu. Bondo apa alqaidu tali firi jilika, carane ketrek. Apa alqaidu ketrek firi jilika ing dalam sikil sira. Apa mau sampean ki biyen nrimo panganan sisa-sisa. Yes, penghasilan 2.000. Sampean ra ngira dikecerek ngono. Pun enten malih. Apa cerita malih. Waro ala ningali sapa rajulun wong lanang rajulan ing wong lanang liya. Menal hukamae saking ahli hikmah. Enten tiyang niku kepanggih yang sing ahli hikmah. Terkenal yang niku ahli hikmah bijaksana. Tukang nuturi wong. Lah kok yakulu mangan sapa rajulan minal hukama, mangan maing barang. Tasakata kang kecer apa ma? Kecer minal bakli saking janganan ala roksil mai ana ing dhuwure banyu kali. Ning banyu kali ngoten niku enten sisa-sisa panganan sing tesih kentir ngoten niku. Iku diseroki terus diumbar resik terus didahar. Faqala mongko ngucap sapa rajul sing wong biasa. Pak wong sampean niku nggih pinter. Sampean niku ahli hikmah, ngelmu sembarang kalir duwe. Kok dahare kaya ngoten. Lau khadim ta lamuna purun jadi peladen sapa sampeyan asultana ing ratu ing raja upama sampean daftar jadi pegawene ratu lam tahtaj mengko ora butuh sapa sira ila akliyada maring mangan iki panganan sisa. Wow, jenengan niku jane ya delok pintere pinter. Gagah ganteng upama sampean niku daftar jadi staf ahline raja ngoten lak mboten perlu mangan ngeten-ngeten. Faqala mongko jawab sapa hakim, wong lanang sing ahli bijaksana ahli hikmah wae. Ala yo diwalik to kudune. Wa anta. Wa qani tabiya dalam tahtaj ila khidmati sultan. Sampeyan niku mikire kuwalik. Jane upama sampeyan niku gelem nrimo mangan sisa-sisa ngene ae penting wetenge kebek. Laukoni talamunon rimo sapa sira biasa kelawan imangan iki. Mata sakata minal bakli. Lam tahtaj mengko ora butuh sapa sira ila khidmati sultan maring dadi buruwe raja. Sampe nek gelem nrimo ngene ae, lak gak perlu kok dadi buruh-buruhe raja.
Jadi lek gelem nrimo apa eneke ning Jawa kono ora perlu dadi jongos ning Brunei barang iki enggak perlu. Nggih. Sampai gara-gara iki lek mergo asline ngono jane mung ora nrimo. Ya wis cukup cuma kurang akeh. Lho. Ini Nabi nate ngelingaken wong rumah tangga niku. Termasuk tanda-tandane wong rumah tangga bahagia niku lek duwe papat. Min sa'adatil mar'i iku termasuk tanda-tandane kebahagiaane awak-awakan. Arba'atu khisalin utawi ana papat pira-pira perkara. Nomor 1 an takuna lahu zaujatun shalihah. Nomor 1 an takuna yen to ana iku lahu kedue mar'i apa zaujatun shalihatun bojo sing shalihah. Bojo shalihah niku napa? Tu'inu kang gelem nulungi, bantu sapa zaujah shalihah lidinihi maring agamane mar'i. Iki bojo kok aja kok kowe pilih ndi bojo berjilbab karo sing gak berjilbab. Nah, keliru. Bojo berjilbab niku malah enek cacate ra ketok. Berarti apik sing pundi? Sing mboten berjilbab. Lah berarti niku wong niku gak manut perintah agama. Terus sing paling penak niku bojo shalihah. Ngoten lho, lek bojo shalihah niku asale ra patek jilbaban malah jilbaban. Upama wis jilbaban, sampean wis tau roh cacate. Upama anu manut, masuk pesek lek manut niku lak maremno. Dadi mbang irung-imbange rayu gregetno. Terus nomor kali dawe Kanjeng Nabi wa aula wa an yakuna lahu auladun abrar. Wa an yakuna lan arep yen to ana iku lahu kedue mar'u apa auladun pira-pira anak abrar kang padha bekti-bekti. Anake manut-manut bekti-bekti. Niki sak gandeng. Lek bojone shalihah insyaallah anake abrar birrul walidain. Tapi lek bojone ora shalihah masuk bapake tukang topo. Nggih bapake saleh topo gitu delalah duwe bojo ora shalihah. Niku anake mesti blunat-blunat. Meh niku kena dienggo rumus. Distorastro. Sing muta niku lak gak tau maksiat. Nggih ta? Nggih. Delalah duwe bojo lah kok. Sinten? Iki dari ngono kok kelakuane kok. Sing disembah Betari Durga. Duwe anak ya Kurawa. Nggih ta? Pandu niku jane rada cerongoan. Mlebu neraka lho Pandune. Ya, tapi wong Dewi Kunti niku shalihah. Manut karo wong lanang tenan duwe anak ya dadi Pandhawa. Ora nurun bapake, malah akhire anake sing mbelani bapake nek. Nggih ta? Iku lek sing tau ndelok wayang. Ora tau ndelok ya ora paham. Dosa muka niku jane anake pendhita. Anake pendhita. Tetapi nalika duwe bojo niku bojo sing ora patek. Kenapa shalihah wong nyatane selingkuh kok. Lha gelem selingkuh duwe anak terus dadi dosa muka ngoten niku. Ngene nggih. Nabi Yakub niku lak nabi niku saleh napa mboten nabi? Saleh. Nabi Yakub niku duwe garwa loro. Sing garwa pertama niku kendele wani nyeneni Nabi Yakub ora leren-leren. Walah jenenge biasane pancen bojo sing nomor 1 niku kendele ra karo-karo. Ngomel ra karo-karo. Nah, sing bojo kedua shalihah. Nerima yo meli karo mbok tuwa wis meneng. Nek perlu anu bahaya kok wis napa-napa paring ning mriko man kula mboten usah. Niku delalah duwe anak loro Yusuf kali Benyamin niku apike ra karo. Lah sing bojo pertama niku duwe anak 11 Yahudi. Sing 11 itu lho nggih. Nah niku delalah duwe anak 11 sing jenenge terus dadi Bani Israil.
Ini ku gara-garane bojone Nabi Yakub mboten salihah. Ngoten iki anake teng pentalit ngoten. Mergo napa to? Senajan banyu niku bening. Nek gentong sing dikai banyu niku enek klabange. Niku mengko lek diciduk ya nguatiri. Kerane metu ya banyu campur racun klabang. Nah, tapi lek senajan banyu ki ra patek bening butek-butek sithik. Tapi lek adae niki resik niku menep. Ya, menep kan niku lek diciduk dadi banyu bening. Wong lanang niku penak pakai titap-titip ngono. Sing dadi keran niku lho, guys. Sing dadi keran niku sing nguatiri ngoten. Kudu ngati-ati, Bu. Saestu soalé tandon teng griya niku ibu-ibu. Ada masak wis dipangan wong sak omah niku sing nandani ibu. Lah nek masake karo grundel panganane lak hawa grundel. Terus didulangno anak-anak sing resik-resik, tapi panganan campur grundel, anake ya tukang grundel. Lho, ngoten lho nggih. Mane wis to. Ibu iku berat. Mumpung iki hari ibu. Jadi al-jannatu tahta aqdamil ummahat, swarga kuwi ning ngisor telapak kaki ibu. Niku maknane napa? Ora kok soal ibu niku malati, sing hati-hati. Lah nek lamakane nggon swarga, lah tapi terus kentole jangkae ning neraka para swargane melok jegur neraka. Ngati-ati niku. Niku. Sing nomor 3 wa an yakuna khulafa'uhu abrara. Tandane wong rumah tangga bahagia niku lek kanca pergaulan campure niku anyakuna arep yen to ana sapa khulafa'uhu pira-pira kanca pergaulane iku sholihina kok abrara. Iku sholihina pira-pira wong sing saleh-saleh. Petuk kanca kono saleh, petuk kanca kono saleh. Niku nggih, senajan dhek rada mlunak sithik niku katut dianggep wong saleh. Ya, tapi lek kanca pergaulane niku preman. Senajan dhek asale yo sregep ning langgar niku sesuk yo nek ana apa-apa dhek katut. Paling enggak katut dadi seksi. Diendang-endang ning kantor polisi. Nggih dadi urusan. Sing nomor terakhir tandane wong rumah tangga bahagia niku wa an yakuna rizquhu fi baladihi. Wa an yakuna lan arep yen to ana apa rizquhu. Rezekine wong mar'u mau iku fi baladihi ning negarane dhewe. Ya, ning negarane dhewe. Ya apa? Iki lek dhuwit nek dikirim terus kangen. Gitu nggih. Duit nek dikirim kangen iki lek ngirim piye? Nggih, niki nuwun sewu lho, niki kula kok nek panjen kowe niat budal ning burine wong loro sisan. Ngoten lho, Pak. Wong loro sisan ben nuwun sewu pengadilan agama gak repot ngurusi. Pengadilan agama sakniki repot arep manu darane pegat bojone ning kono. Arep ngene kok gak nrimo, kok mulai cek ngaku dadi bojone. Ya repot. Gak ngono kadang-kadang karena tetep ijek dadi bojone, ya bae ning kono oleh rambanan. Mulai malah irunge bangir. Dadi perkara sak teruse niku dadi perkara. Kita sepele men. An yakuna rizquhu fi baladihi. Rezekine niku ning negarane dhewe. Wis to Mas ya ibarat omahmu kuwi mung tukulane alang-alang. Latarmu kuwi mung eneng petetane kembang bagong, tapi lek iki omah-omahmu dhewe lak penak. Dadi mbang manggon istana tapi wong ming numpang. Ya gampang dicuthik uang. Ngoten lho. Niku. Wong kula nate niku dimulyakne nggone omahe bupati. Mboten kerasan soal aku gak melok duwe. Nek omah kula dhewe ngono sing gelar kloso. Nek delok TV guyon di anake kek klosone ya akeh tinggine ngono wis karo. Duwe anak agek iso muni abah ngene wis kesel ilang kabeh. Nggih, mergo iso mulih. Dene terus wis ning Hong Kong iso mulih piye? Nek dhuwit nek dikirim.
Betul nggih. Berita kena diretakne. Nggawe handphone iso omong-omongan. Terus nek kangen. Ana nek jenengan ajeng merantau, nek wis duwe bojo, duwe keluarga, diboyong sak keluargane. Ampun sampai pisah. Kathah fitnahe timbang barokah. Ini pancen Kanjeng Nabi pesene ngoten. Niku. Lah napa kok wong niku do ora kuat? Nggih, ora gelem yakin lek rezeki bali mergo bolak-balik nggih perkara. Lah niku wae. Karena enek sesuatu sing digayuh berawal dari waham, muncul tomak, juruk sampai terikat oleh tomaknya sendiri itu. Padahal dia nalika ning Jawa nudang-nuding dindelok wong lho, guru TPQ ya. Guru TPQ merintah murid lak dinut. Ayo ki rono ngadeg. Cuma pancen ya bayarane guru TPQ iki yo pira to. Malih angen-angen erno. Bangsa ning kono, bener duwite akeh. Tapi genteng dituding wong. Niku sakone nggih. Kok serdadi nggih, ngono malian walik. Asale nalika ndek mulang a i u babibu, mulang usolli fardhu zuhri, mulang kul a'udzu birabbil falaq, mulang alhamdulillahirabbil alamin niku dheke dadi wong mulya sing dibibitno niku kanggo uripe murite sampai ning akhirat. Tapi bangsa ndeke lunga ora dadi guru TPQ malah ngurusi sine weteng malah. Lah nggih balik dadi asor. Kaya kados Raja Wali niku kok. Waqat arad itu lan yekti teman-teman ngarepaken sapa ingsun ana alquran yen to nutur nyebut sapa ingsun huna ing kene bab qanaah nutur hikayatan ing cerita hikayah kisah nyata munasibatan kang sesuai lima maring keterangan nahnu kang utawi ingsun iku ing dalem ma perlune apa liya ta'arrafa supaya li enten sing liya ta'arrafa enten sing li ta'rifa nggih nggih enten sing li ta'rifa supaya ngerti sapa sira ya kelawan hikayah mau ngerti apa ngerti kaifa ing hale kaya apa takunu ana apa alhimmatu takunu tinemu apa alhimmatu himmah asaniyatu kang luhur wal adabulan tata krama almardiyatu kang diridani fi ahdil bulaghi ing dalem ngalap sangu minat dunia saking dunya wal qanaati lan nrimo bilyasiri kelawan kang setitik minal asyai saking pura-pura suci-suci tapi kowe waru yati minnatillah lan bisa ningali anugerah Allah taala fi taisiril qalil ing dalem gampangno perkara kang setitik ning gampang iku akhire kok dadi akeh wa syukri lan nyukuri lahu maring Allah taala ala zalika ing atase mengkono-mengkono taisiril qalil enek kisah nyata sing perlu tak tampilno ndek kene dawuh Syekh Ibnu Abbas sing mbok menawa kanthi kisah ini kamu nanti akan tahu bagaimana sebenarnya himmah, cita-cita tinggi itu sebenarnya apa. Terus dari dunia yang kita tempati ini yang bisa kita pakai itu seberapa. Terus sesuatu yang sedikit tapi kita bisa menyadari bahwa itu anugerah besar dari Allah itu bagaimana. Kemudian bagaimana Allah memudahkan sesuatu yang sedikit tapi dengan yang sedikit itu kita bisa bersyukur. Mari kita perhatikan kisah di bawah ini. Kala dawuh sapa ba'duhum setengah ulama. Kharajna metu sapa ingsun metu minal Madinati saking Madinah. Hujjajan hale dadi jamaah haji. Aku metu saka Madinah dadi jamaah haji. Falamma kunna mongko nalikane wis ana sapa kita iku bizawiyati ana ing serambi masjid nazalna mongko istirahat leren sapa kita zaman biyen niku jenenge wong lunga haji mboten kok rombongan numpak pesawat ngoten rombongan numpak unta jujur-jujur ngoten lan pun mlebu teng suci desa enten masjid terus istirahat nazalna mongko leren sapa kita bangsa leren
siap salat ing serambi kono lah kok tawakofa mongko banjur mandhet leren. Bina kelawan kita sapa rajulun wong lanang. Pas grombol ning serambi masjid ana wong lanang. Alaihi kang iku ing atase rajul siabun utawi ana pakaian. Siabun utawi nganggo pakaian. Rifatun kang indah. Walahu lan iku kedue rajul mandorun utawi napa nggih? Mandorun utawi peninggal pandangan. Wahai batun lan wibawa. Wong iki klambine mewah, dilihat itu ya ganteng, simpatik dan berwibawa. Wasuratun lan rupa hasanatun kang ganteng. Wa muru'atun lan muru'ah perwira. Faqala monggo ngucap sapa rajul man yabghi khatiman man yabghi sakian manutai sapa ya iku yabghi butuh sapa man khatiman ing pelayan man utawi sapa ya iku yabghi butuh sapa man sakian ing tukang ngombeni. Sinten sing butuh diladeni, sinten sing butuh diombeni. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun. Mas, dunaka hadzil kirbah. Dunaka ngalapo sapa sira hadzil kirbata ing iki greba. Greba niku wedhus sing pun dijukuk lulange tok terus dijahit malih dari bentuke kaya wedhus. Nah ini lulang tok. Lah niku nun sewu buntute ditaleni, gulune nggih saged ditaleni. Den tangan apa? Iki ditaleni niku nggih ada banyu. Jadi ada jenis greba. Kalau saiki jerigen lah. Mas iki lho Mas, ana greba samane isine banyu. Pak Khoda mongko ngalap sapa rajul sing ketok ganteng iku mau ha ing kirbah. Wantala lan banjur budal sapa rajul. Nggawa kirbah mau. Falam yalbas mongko ora leren. Sapa rajul ilayasiron kejaba mung sedelok banget hatta akbala. Sehingga madhep sapa rajul. Madhep wis teka maksudnya. Hatta akbala sehingga teka sapa rajul. Wa qadim talaat lan teman-teman wis kebek gluteh apa aswabu pira-pira sandangane rajul gluteh tinan ing endun. Wa asarat lan ngeplek ngecap. Wa asarat lan ngeplek apa alkirbatu greba mau fi katifaihi ing dalem pundak lorone rajul. Lambine gupak lumpur mergo dienggo golek banyu niku wau. Lah greba niku kan tangane wedhus iki kan ngeten kan dicekeli ngeten. Niku teng pundake niku ngeplek tipake greba. Bahwa doa mongko banjur nyeleh sapa rajul ha ing kirba. Nyeleh greba niku ketok semangat bungah. Bahwa hale utahe rajul iku kal masruri kaya sing wong kang bungah addohi iki kang guyu-guyu. Marem ketok. Lah kok nantang neh. Sumakola nuli ngucap sapa rajul. Napa to enten malih? Alakum ghairuha. Alakum ana ta iku lakum tetep kedue sira kabeh ghairuha apa ghairuha liyane kirbah. Napa to enten griba sing kosong malih? Kula pundhute toya malih. Nah, padahal wong ganteng niku. Kulna ngucap sapa kita lah, wis Mas iku ae cukup. Liyane cek kebek. Ora wis ora ana waat amnalan banjur ngekeki panganan sapa kita hu ing rajul ngekeki panganan kurson ing tugelan roti baridan sing wis adem. Baridan sing wis adem fa akhadha mongko ngalap sapa rajul hu ing kurson baridan mau wa hamidan banjur muji sapa rajul Allah ing Allah Subhanahu wa taala. Wa syakara lan nyukuri sapa rajul ing Allah kasiron kelawan akeh.
Alhamdulillah. Padahal iki oleh sak cuwil tok. Ngangkat gerbo niku isine saged 200 liter. Wedhus mriko lho nggih, amun-amun wedhus mriki 200 liter niku meh sak drum niku 216 liter. Niku kuat, pancen nggih gagah kok. Ngoten niku mek dikek roti saithik ngoten lho muni alhamdulillah. Sumaik tazala mongko terus nyingkreh. Orang grombol ya teng lingkungan masjid niku tapi terus nyingkreh. Terus tazalan dhewe sapa rajul waqo adalan banjur lungguh sapa rajul ya kulo kalih mangan sapa rajul akla ja'in kaya mangane wong sing lesu. Fadrokat mongko nusuli ni ing ingsun alaye ing atase rajul apa safaqatu welas. Dira sebakdul ulama niku wau. Aku roh lakone ngono ki aku kok terus marane atiku tukul kawelasan. Fakumtu mongko ngadeg sapa ingsun ilaihi marani rajul bito amen kelawan nggo panganan thayyibin kang isih utuh sing isih apik. Aku kok mesakne ganteng-ganteng. Sale klambine resik, gopak lumpur. Digawe sithik eleh alhamdulillah kok ora leren-leren. Terus mojok mangan saja eleh dokoh. Ketok leh lesu. Akhirnya aku welas terus tak parani, tak kai roti sing isih apik. Karena kang ana apa to'am iku makna sertane kita. Wa aksar tulan ngakehaken sapa ingsun lahu kedue rajul minu saking to'am mau, tak kai akeh tenan. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun. Qad alim tu, sepurane Mas ya. Qad alim tu teman-teman ngerti sapa ingsun, ana sak temene kelakuan iku lam yakok ora marem. Mingka saking sira pal kursu sak cuwil roti. Bimaukein kelawan kemareman. Cara Jawane Mas, roti sakmono kuwi apa ya iso nyililit ning weteng sampeyan. Aku ngerti sampean mesti durung wareg. Bener cara Jawane. Kula yakin Mas, sampeyan niku mangan sak monten niku dereng wareg. Mulane fadunaka ngalapo sira hadap ta'ama ing iki panganan. Iki lho sampean dahan. Panadoro mongko mandeng sapa rajul fi wajhihi dalam wajah ingsun. Wa tabassama lan banjur mesem. Iki dipandeng terus sesuk mesem. Wa qala lan banjur ngucap sapa rajul ya Abdallah innama hiya fauratu ju'in fala ubali bi ayyi syai'in radattuha anni faraja'tu anhu faqala li rajulun ila jambi ata'rifuhu qultu la qala annahu rajulun min bani Hashim min waladil Abbas bin Abdul Muthalib. Ya Abdallah kaulane Gusti Allah, cara Jawa kisana. Ngoten iki. Kisana innama yang mestine ya utawi panganan. Utawi panganan niku fauratu ju'in obah-obahe wong lesu. Sing sampean tingali niki lak namung napa obahe wong lesu mak. Fala ubali mongko mboten peduli sapa kula bi ayi sayin kelawan endine suwi-wiji rodatta nolak panjenengan ha ing faurah ani saking ingsun kula mboten peduli sampean tolak nggih mboten napa-napa sampean paringi mboten napa-napa mboten. Pun sakniki niki pun cekap jane ngeten niki mboten napa-napa saking panjenengan kula panjenengan wong nggih mboten lesu tenan sak menten niki pun cekap. Kula badhenipun mboten peduli malih enten malih napa mboten sampean balik napa mboten niki kula nggih mboten peduli. Sak menten pun cekap napa kok dikeki sak mboten kathah. Farajatu mongko bali sapa ingsun anhu ninggalna rajul niku wae. Wong dikeki ora nganu ya wis. Jadi tak gobalina. Faqala li rajulun. Terus ning masjid kono enek wong liya, wong desa kono ketoke.
ngomong. Pakola mongko ngucap limaring ingsun sapa rajulun wong lanang liya maneh ila jambi ana sanding ingsun. Mas. Sama napa ngerti niki? Bocah ganteng niki. Ata'rifu ana ta kenal panjenengan hu ing rajul sing dhisik, rajul sing lambine apik wae. Kultu jawab sapa ingsun la, mboten kula mboten kenal. Lah terus sinten ta niku? Kala cerita sapa rajul sing seneng sandingku kuwi innahu rajulun min Bani Hasyim. Sakjane niku sik keturunanipun keluarga Rasulullah. Niku rajulun wong lanang min Bani Hasyim saking Bani Hasyim, tapi min waladil Abbas saking keturunane Al Abbas bin Abdul Muthalib. Nah, jalure ing pundi? Hadza utawi niki rajul niku min waladi Sulaiman saking putrane Sulaiman ibni Abi Ja'far Al-Mansur, putrane Khalifah Abi Ja'far Al-Mansur. Kana ceritane ngoten, kana biyen-biyen yaskunu manggon sapa rajul al-Basrata ing kutha Basra. Asale niku riyen piyambake teng Basra. Fataba mongko banjur tobat sapa rajul. Fakharaja mongko metu sapa rajul minasaking Basra. Dan fafukida mongko den istilah dianggap ilang. Fafukida mongko dianggap ilang sapa rajul. Fama urifa mongko ora dingerteni lau kedue rajul apa asarun labet. Sampai niku terus medal king Basra, padahal niku anake khalifah niku. Dan niku terus ngilangno jejak ibaratnya ngoten. Terus manggon teng jero desa niki. Diceritani ngono, wah menarik iki. Pak Jaba mongko nggawakaken apa cerita ni ingsun apa sing nggawakaken kauluhu ucapane rajul sing cerita mau. Akhire tak tunda oleh kula. Summa ijtama'tu. Nuli banjur ngumpul sapa ingsun bihi kelawan rajul sing dhisik wau dudu rajul sing niki. Wa anastulan banjur napa ngakrapaken sapa ingsun hu ing rajul. Wakul tulan ngucap sapa ingsun mahura maring rajul sing dhisik dudu rajul sing cerita. Terus aku ngucap ngene, ya fata. Cah nom, Mas. Ana rajulun min ikhwanika. Sakjane sampean kalih kula niku sik dulur. Kula niki Bani Hasyim, sampean nggih Bani Hasyim. Ana utawi ingsun iku rajulun wong lanang min ikhwanika saking pira-pira sedulur ingsun. Kula niku sik dulur sampean lho, Mas. Cara sakniki habaib ngoten kula niki sik sami-sami dzurriyatur rasul, cuma kula niki al-attas sampean napa al-muhdhar napa al-jufri. Biasa lek wong Arab ngoten niku biasa. Cara wong Jawa nggih kula niku sik dulur sampean, sik padha Jawa niki. Cuma kula niki Jawa Timur sampean Jawa Tengah. Ya apa dibalik, kula Jawa Tengah sampean Jawa Timur. Kula niku mengerti, kula pun mireng-mireng kabar. Waqat balagha lan teman-teman wis tumeka kabar ni ing ingsun apa mau diuka kedudukan panjenengan. Kula niku pun ngerti. Panggonan sampean niku kula ngerti. Mula fa ahbabtu mongko seneng sapa ingsun al ittisala ing kenalan bika kelawan sira. Nek sampean oleh kula seneng nek kula saged kenal sampean. Fahalaka antu adilani. Fahalaka mongko ana ta iku laka kedue sira apa antu adila arep yen to ngimbangi sapa sirane ing ingsun. Sampeyan purun ngimbangi kepinginan kula. Fa inna ma'i fadlan min rahilati. Fajazani khairan. Sampeyan nek purun ngancani kula, ngimbangi kula, barengi kula monggo niki kendaraane sing enten lowongan nek sampeyan ajeng bareng. Fa inna ma'i sak temene iku kedhe kula apa fadlan luwihan panggonan min rahilati saking tumpahan ingsun. Lah kok jawabe matur nuwun. Fajazani khairan. Fajaza mongko males jawab sapa rajul ni ingsun khairan ing donga apik. Waqala lan banjur ngucap sapa rajul. Lek lau aratta hadza
law aratu hadza lakana li mu'addan. Suma anasa ilayya wa ja'ala yuhaditsuni. Law aratu kok upama kula karep ngarepno hadza ing niki-niki balik malih teng Basra. Lakana moko yektene ana niku kedue ingsun apa mu'addan perkara sing kena disiapno. Saya kula karep niki biyen pun kata sing nawani ngene. Pun kata sing nawani tapi cuma Anisa nuli ngarem-ngarem sapa rajul ilaya maring ingsun. Nggih ngapunten mawon lah kula mboten saged derek kula dongakne mugi-mugi perjalanan sampean selamat. Tapi ngapunten kula mboten saged derek. Wa ja'alan banjur tumandang sapa rajul iku yu hadisu nyeritane sapa rajul ning ingsun. Faqala mangko ngucap sapa rajul nggih. Ceritane lak ngeten, kula niki sakjane ana rajulun, kula niki wong lanang min waladil Abbas saking keturunane Al Abbas. Berarti keturunan Khalifah Abbasiyah. Kuntu ana sapa kula niku askunu manggon sapa kula Al Basrata ing Basra. Wa kuntu lan ana sapa kula niku zaki buren wong sing gumedhe sadidin kang banget. Wa tajaburen lan tegese kumalungkung. Wa badkhin lan keras. Kula niku gumedhe katik banget. Bahwa ini lan sak temene kula niku biyen amartu tau perintah sapa kula khadiman ing pelayan li kedue kula perintah an yahsua ing yen to gelar sapa khadim li kedue kula gelar firasan ing lemek min haririn saking sutra wa mi khaddatin lan bantal biwardin nasirin kelawan plungsung kang empuk. Jadi kula niku asale duwe pelayan sing tukang ladeni kula. Kula niku nate merintah pelayan niku. Kula kan gelarke karpet sutra terus bantale nggih dibungkus bantal sing semu mawar sing empuk. Babai nama ana mongko suatu ketika ana utawi kula niku naimun tesih turu idzan Ida bikom in Ida ana utawi ingsun iku naimun turu idzan dumadaan bikom iwardatin kelawan di coploke lungsung kot ghafalat kang teman-teman wis lali anhu saking komen mau sapa al khadimatu pelayan. Kula niku bangsa tilem ndak kok tangi turu niku plungsunge pun mboten enten. Pun dijukuk kalih pelayan wedok ajeng diumbah. Fakum tu mongko ngadeg sapa ingsun ilaya maring pelayan. Fa aujak tu mongko nyiksa sapa ingsun ha ing pelayan durban kelawan pukulan. Kula kamplengi badhe niku terus sumautu nuli bali sapa kula ilamat jai maring gon turu kula. Ba'da ikhrajil qam'i sakwise ngetokne apa niku wau plungsung minal mikhodati saking bantal. Terus bangsa mboten niku teng jero turungi bi fatani atin fi manami. Mongko banjur tekoni ing kula sapa atin wong kang teka fi manami ing dalem turu kula fi suratin faziatin ing dalem rupa kang medeni. Teng jerone turu kula niku enten wong niku dugi medeni banget, elek banget. Bahasa mongko geguyu sapa atin ni ing kula. Wa qala lan ngucap sapa atin wong sing teka teng jero maring kula. Afik min ghasyatika wa absir min hairatika. Afik sadaro sira, wong ganteng sadaro. Min ghasyatika saking turu sira wa absir lan ningalana sapa sira min hairatika saking kebingungan sira. Tumaan saan uli tumandang sapa wong sing teka ning jero impen mang iku ya kulo ngucap ya khaddu innaka in tuwas
sadalayina wusitta ba'dal mauti summal jandali pamahat linafsika salihan tas'ad bihi faltan dimanna ghadan idza lam taf'ali ya khaddu pipi ya khaddu pipi innaki sak temene sira pipi in tuwas sada lamun dibantali sapa sira pipi dibantali layinan ing bantal kang empuk ilinga ya wusita bakal dibantali sapa sira badal mauti sause mati dibantali sumal jandali ing atose lemah we saiki bantalan sutra ngono ae dijukuk wis ngamuk-ngamuk ilinga kowe soleh ning jero kuburan mati bantal iki lemah atos pamahat mongko siap-siap sapa sira linafsi kamaring awak dhewe sira salihan ing ngamal kang saleh tasat kang bisa bejo sapa sira bi kelawan salihan faltan dimanna mongko bakal napa nggih getun temen sira godan sesuk ning jero kubur i dalam tafali tetkalane ora nglakoni sapa sira lek kowe saiki gak gelem siap-siap ngamal sing apik kowe seneng gumedhe njata si pelayanmu ngono kuwi ya ditenono sok kowe getun tenan ning jero kuburan renek kancane latihana mulai saiki turu dhewe tanpa diladeni mergo sok ning kuburan yo gak enek peladen kala cerita sapa rajul wau fantabah tu mongko tangi sapa ingsun fazian kalih wedi fakharaj tu mongko metu sapa ingsun min saati sak nalika ila rabbi maring pangeran ingsun hariban kalih melayu bahasa mongko tawi niki niku khabari cerita kula dadi lek kula ajeng balik malih teng Basrah lagi napa kula niku ngrasakno penak pun suwe kula ceritane mlayu ngriki-ngriki dari Basrah samajak mriku. Kala dawuh sapa Ar-Rawi sing cerita, falamma qadha mongko nalikane wis rampung. Hadisahu ing ceritane rajul hadza kang iki. Lah kok in khonasa terus ngalih. Ani saking ingsun wa madha terus lunga kluyur-kluyur silang. Niki kene iki cerita ngoten nggih. Maksude ternyata wong niku lek nrimo roti sing cuwilan ngoten niku malah nolak ya gelem nampa ya gelem. Tapi coba oleh diarep kapan ya aku iso dadi balik dadi pangeran maneh ning Basra. Ya mesti terus gelem. Mila sing pirang-pirang Joko Tingkir Sultan Hadiwijaya. Joko Tingkir Sultan Hadiwijaya niku kan asale raja ya sultan. Gampangane ketipu politik karo anak angkate dhewe. Suntawijaya, nggih. Kalah, terus beguru. Gurune guru Toreka. Ya mboten salah. Gurune iku teng daerah Madura mriku. Enten sing cerita pokoknya sampai 40 macam torekoh dikuasai kali Sultan Hadiwijaya. Asale niate arep nggih ngrebut kekuasaan malih. Nah, bangsa pun wangsul keng mriko. Karo gurune dikandhani. Ya lek kowe arep dadi wong mulya ya kono mulya maneh. Udawe gurune ngoten. Lah rumangsane piyambake wong mulya kuwi dadi ratu. Wah, semangat budal malih. Anak buah sing biyen-biyen ndelik-ndelik dihubungi malih. Akhirnya dugi Bengawan Solo mriku daerah Bengawan Solo mriku ajeng mara teng pundi daerah Pajang, daerah kira-kira kiwa tengene Ngawi mriku kan nyabrang nyungsang mulai keng kali Bengawan Solo. Dugi kiwa tengene Lamongan mriku ya, dicegat kali gurune malih. Ora ngono karepku.
Kowe lek pengen dadi raja, pengen dadi wong kuwasa. Dadi wong kuwasa sing tanpa kerajaan. Dadi wong kuwasa sing tanpa wujud istana. Terus kesanipun guru terus niki. Wis ta. Kowe iki mulang. Prajurit-prajuritmu kuwi ulangen tata syariat. Tata hakikat. Tata marifat. Kowe madheka dadi pendhita. Wis lek perlu kowe nyuwun Gusti Allah wong kadar kemuliaan dunya wis tau mbok lakoni. Apa to gunane? Wong rasane ya ning kaya ngono. Tapi lek kowe manut aku iling-iling. Nek kowe manut aku, sok anak putumu kabeh insyaallah arep dadi segara ning ilmu. Nah, manut kalih gurune terus Joko Tingkir Sultan Adiwijaya wis gak sida pengen dadi ratu. Saya jadi kiai. Mula tatanan kiai karo santri teng pondok niku wis kaya kraton. Muga bibit kawite asale enten pondok pesantren mulang kitab. Lah nek zaman wali-wali niku mboten nganggo kitab, sing nganggo primbon. Potolan-potolan kitab, primbon macam-macam dadi siji. Lah mulai enten tafsir Jalalain, mulai enten apa? Enten takrib, enten macam-macam biji teng pondok. Niku sing ngawiti Joko. Mulane kiai-kiai sing daerah Jawa Tengah Mengetan niku sing kathah keturunan Joko Tingkir. Mungkin lek sing mulai Jawa Tengah Mengulon niku mengke keturunane saking Panjalu. Bisa lek sing daerah Magelang Mengulon niku kata-kata gabungan antarane niku. Niku ya napa nggih krana nrimo. Sampai akhir-akhir dadi semacam kesepakatan sejarah. Kesepakatan sejarah antarane kiai pesantren kalih raja niku mboten saling mengganggu. Perebutan kekuasaan teng istana kok kalah niku bisane pangeran-pangeran terus metu. Metu njaluk wilayah sithik sing penting kena dienggo gawe padepokan. Setengah iku mulang santri, mulang murid. Dan niku biasane ngoten lah dengan perjanjian aku aja mbok ganggu lehku mulang, tapi aku ya ora arep ganggu kekuasaanmu. Mula sak cilik-cilike pondok niku sing jenenge penguasa resmi niku ajeng mlebu pondok mesti kula nuwun dhisik. Nggih ta nggih. Tapi secara tatanan administrasi kiai pondok niku ya manut tatanan negara. Nah, niki jenenge napa keterkaitan hubungan sejarah karena napa panjen nggih rata-rata kiai-kiai niku nrimo duwe sifat qanaah duwe sifat qanaah dadi ya saonoe kadang-kadang ya santri-santrine kon bangun gubuk angkring-angkring ngono ae kiai ini semai biasa malah kadang macak tani padahal niku cara nganu nasabe sik nasab wong kuwasa malah kata sanget jauh niki sing habaib keturunanipun Rasulullah piyambak sing nyamar teng tanah Jawa. Sing sampai kaya kehilangan jejak cuma sok enten sandine biasane Kasan Joyo, Kasan Merto. Ngoten. Biasane sok ngangge kasan ngoten niku sik dzurriyatur Rasul. Tapi wis nganggo cara Jawa. Akhire nggih mboten ketara angel lha pas tiba ngeten iki. Ya terus dicontokne teng crita niku wae. Trima buruh ngangkuti banyu. Tapi wong atine wis nrimo, enten apa? Mboten masalah. Wis senajan panjenengan pun dikai apa karo Gusti Allah, lek atine gak nrimo. Ya bangga dadi budak karo ketidaknerimuan itu sendiri. Lha ngoten nggih. Wis sing penting monggo kula panjenengan khususe napa belajar nata ati niku termasuk sifat sing paling kudu dimenonjol nek luwih dhisik niku qanaah niku. Qanaah niku muncule saking ilange waham. Nggih. Golek wong niku duwe waham mesti tomak. Lah nek tomak gak iso qanaah. Lah niki saling terkait. Monggo kita nyuwun dumateng Allah mugi-mugi kula panjenengan sedaya saestu-estu dipun paringi manah ingkang qanaah. Untuk sesarengan kan donga Al-Fatihah.
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.